got so much motherfucking design on right now. Bring it down, bring it back, bring it clap. I got 3 old guys, I'm a block, bitches on my line, and you know. Guru, ing petenge arah lan langkahku iki, panjenengan dados srengenge ning uripku. Panjenengan madangi dalan kang buntu. Lewat sorotan cahya sing metu saka swara lan tuturmu. Ing kelas ayam tentrem iki, aku nangkep artine panguripan. Rasa sabar lan rasa ikhlas dampingi kita saben dina. Jasamu bakal kita pangerti sajroning ati. Lan ora bakal lebur dening puteran wektu. Matur nuwun sanget, Guru. Amarga panjenengan urip iki dadi migunani.